Teman-teman Bapak, para Ibu, pamirsa kesinan Jaranan Tulunggoro Kunsari sedanipun ingkang kula hormati. Wonten ing kesempatan wekdal dalu menika paguyuban kesenian Jaranan Tulunggoro Kunsari ingkang wijil saking Dusun Pucung Sari Kidul Desa Slorok, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Wonten sawedal dalu menika pentas wonten dalemipun Ibu Siti ingkang gadhahi hajat nggih menika tasah Quran Kitan Adik Noval. Kejawi saking menika mbok bilih kula sewanten panjenenganipun Ibu Siti dalam Mbak Wiwit dalam Mas Ciput nate gadhahi ujar mbok bilih sak wanci-wanci gadhahi rejeki kelakon ngitanaken ingkang putra ingkang keparingan asma Noval menika badhe dipun syukuri dipun tanggapaken Jaranan Tulunggoro Kunsari saking Dusun Pucung Sari Kidul Desa Slorok. Nah, wonten ing kesempatan wekdal dalu menika alhamdulillah niat utawi hajat lan nazaripun saking keluarga dalam mriki wonten dalam menika sampun dileksanakaken. Mugi-mugi sabibaripun adicara pagelaran Jaranan Tulunggoro Kunsari wonten sadal dalam menika nazaripun wonten sadal dalam menika sampun dipun luwaraken. Pramila kula nyuwun pakseksan dhateng panjenengan sami. Mugi-mugi sak sampunipun adicara menika dipun laksanakaken sampun ngantos wonten danyang nagih utang, bumi nagih janji, tangga nagih kandha, luwara ing dinten menika ngantos selami-laminipun. Allahu Akbar. Alamat
Sari sedalipun ingkang kula hormati wonten ing kesempatan wekdal dalu menika paguyuban kesenian Jaranan Turangga Rukunsari ingkang wijil saking dusun Pucung Sari Kidul Desa Slorok Kecamatan Garum Kabupaten Blitar Jawa Timur Indonesia wonten sawedal dalu menika pentas wonten dalemipun Ibu Siti ingkang gadhahi hajat nggih menika tasakuran kitan Adik Noval kejawi saking menika mbok bilih kula sewanten panjenenganipun Ibu Siti dalam Mbak Wiwit dalam Mas Ciput nate gadhahi ujar mbok bilih sak wanci-wanci gadhahi rejeki kelakon ngitanaken ingkang putra ingkang keparingan asma Noval menika badhe dipun syukuri dipun tanggapaken Jaranan Turangga Rukunsari saking dusun Pucung Sari Kidul Desa Slorok. Nah, wonten ing kesempatan wekdal dalu menika alhamdulillah niat utawi hajat lan nazaripun saking keluarga dalam mriki wonten dalam menika sampun dileksanakaken. Mugi-mugi sabibaripun adicara pagelaran Jaranan Turangga Rukunsari wonten sadal dalam menika nazaripun wonten sadal dalam menika sampun dipun luwaraken pramila kula nyuwun pakseksan dhateng panjenengan sami mugi-mugi sak sampunipun adicara menika dipun laksanakaken sampun ngantos wonten danyang nagih utang bumi nagih janji tangga nagih kandha luwara ing dinten menika ngantos selami-laminipun. Allahu Akbar. Sesuatu lagi kurang berupa sari pihak lumayan mesti
lagu Biro Prajurit.
Hey, so, was, yo, hey, oh, hey, Jos, hey, so, hey, Jos, ya, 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 yeah, oh, go, nice, yo, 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 yo. Makaten penampilan al pambuka saking kota Jaturangga Rukun Sari kagem panjenengan.